Akeh sing padha ra percaya lamun ana swarga lan neraka diarani dongeng ngaya wara awet ora bisa katon mata. Jatine ana sadurunge jagatin mitah lan isine prayogane becik pracaya Gusti Yesus dalan ing swarga. Wis wancine Sing eling marang Gustine rajarane urip nurut karepe dhewe. rumangsa Kita kabeh wis gawe dosa mratobato Gusti paring pangapura. Akeh sing padha ra percaya lamun ana swarga lan neraka diarani dongeng ngaya wara awet ora bisa katon mata.